paket hemat 10 juta tak wae 5 barang. Lho tak pilih barangnya nomor 1 iki, kursi tamu sudut. Iki bahane full kayu jati model smooth iki wis kuat. Full jati sandarannya dhuwur. Lah sandal yo penak. Nomor 1 wis komplit meja. Kursi sudut semut. Nomor 2 tak wae iki lemari kayu jati 2 pintu. Bahannya wis full jati asli. Nek sak gantungnya sebelah kene lebitan. Ini nomor 2 tak wae iki nomor 3. Anu kitchen set minimalis kit ukurannya 1 meter 35, dhuwure 1 meter 80. Wis ana tempat cucian piring, wis komplit keran karo selang pembuangan iki. Kene kena nggon kompor 2 tungku wis enek lubange selang regulator. Di kene kena nggih ada piring, sendok gelas wis komplit iki. Siap pakai. Motif pokoke pilihane nomor 3. Awene iki nomor 4. Iki nggih nang dapur, meja makan, bahane full jati iki. Motif wis oke pilihane. Kursine nek 4, mejane kotak. Misale njaluk sing meja oval yo enek kok. Iki nomor 4 awene iki. Nomor 5 tak wae rak piring dapur. Iki dhuwure kena nggih ada lawu-lawuan. Wis komplit sak kuncine. Iki 6 pintu wis ana rodane. Misale njaluk sing tengah enek magicom yo oke tak layani. Iki sebelah kene enek tempat piring, gelas itu wis komplit iki. Bahannya aluminium koto iki. Misale ana rodane. Jadi pasti anti rayap, anti nomor, anti karat. 10 juta wingi tak wae 5 barang. Wingi wis gratis ongkire ning area Jawa Timur, Jawa Tengah. Cara order seperti biasa ning kolom pencarian jenenge Barokah Furnitur Madiun. Langsung lewat WA tak ACC. Terus bilang barang.